Ayo mlebu mrono maneng. Kae jasadmu durung wayahe mok tinggal. Durung wayahe mok tinggal. Semaure piye? Pripun? Kuwi wong mati kuwi akeh sing durung temuka ajale. Sakjane durung mati tapi wis mati ndisiki akeh pol. Lah kuwi sing kaya ngono kuwi sing mesake sing kaya ngono kuwi. Jadi aku ki tak critani lho. Aku kuwi tahu diparani wong dijaluki tulung mbuh kon apa kon teko ning omahe. Jare kok ana wong sedulure mau kuwi kok arep mati kok kangelan. Barang ngono kuwi aku teko ning omahe kuwi. Barang teko kuwi wong mau kuwi sik dirubung kuwi wong pirang-pirang. Barang dirubung aku barang teko kan weruh kuwi wong rubung mau. Iya. Ana pirang-pirang juga ana 4 apa 5 aku lali kuwi ya. Antarane semono lah. Kuwi mukane iki pucet. Kaya dudu menungso ngono. Kaya dudu menungso. Iki ki penggodha. Sing bakal begal ruhe sing wong mati kuwi. Wong lara mau kuwi. Sing bakal begal. Mesti. Dadi ngene, akeh nganu kejadian-kejadian tapi kan wong meninggal kan bermacam-macam cara ya. Ana sing apik, ana sing ora. Carane kan ngono. Jadi aku cerita sing ora apik sik ya. Iya. Jadi kuwi iki ngene iki ceritane. Wong mau kuwi sing ora apik, sing meninggal ora apik kuwi ya. Kuwi mengko digodho, diiming-imingi kowe nganu ya. Melu aku. Aku kuwi seneng. Wis apa sing ngiming-imingi? Sedulur sing wis meninggal kuwi. Utawa tokoh-tokoh sing dipercaya ngono. Ngiming-imingi critane. Kuwi melu aku, aku seneng ngono. Terus dengan rekadayanya wong sing arep meninggal mau dituduhke tempat sing gedung magrong-magrong. Keindahan tok. Nggih. Seakan-akan mengko nek is murono bakal seneng digodho. Lha kuwi ya. Kuwi mengko yen wong kuwi mau sing meninggal mau kuwi kok metu sing arep meninggal kuwi. Nggih. Jane kan durung wayahe meninggal kuwi, durung wayahe mati kuwi. Dereng. Heeh. Kuwi metu nganu dirayu metu terus digawa sing mau badan sing mau sik kelaran-kelaran arep meninggal mau dileboni makhluk liya. Lho. Si mau sing lara mau kuwi asline kan durung mati kuwi. Salehke nang dinggone ya. Kuwi engko sing nang jero mau kuwi makhluk mau kuwi metu. Berarti kan durung ajal kuwi. Dereng. Ya toh? Nggih. Lah kuwi tempate kadang nang ndi? Wong aku lho kuwi. Iki tak critani iki. Nggih, iki dudu priye-priye, dudu aku istilah Arab apa-apa iki mergo sampean sing teka ya tak ngono. Men karo nggo ngono pengertene sampean. Nggih, Mbah. Dadi ngene.
Kuwi aku ki saat semono ngomong karo keluargane. Pak, iki kok si ibu dolan nang kebon. Lah si bapak mau teh kok nang kebon ngendi? Iki nang kebon rada adoh iki. Nang pinggir kali. Dolan ning kono ana apa iki? Pinggir kali ngendi? Wong bojone kuwi takok. Pinggir kali ngendi, Mbah? Iki sing biasa nggo umbah-umbahan. Iki ibu iki biasane ngendi iki? Iki koyone seneng dolanan ning kono. Oh, pantesan. Dadi wingi kuwi ibu kuwi ngomong wae, aku arep rono, arep ning nggon nggo jamban arep umbah-umbah. Iya. Terus aku ngomong, oh ngono ya. Kuwi asline kan sik nang jero kuwi kan iso ana wong iku iso ana makhluk liya kuwi durung lulus. Nggih. Kuwi nek ora buru-buru sing ning jaba sing asline mlebu meneh iki sing mau nang jero metu kok mati tapi sak urung aja. Lah iki untung isik ketulungan. Nggih. Ya ketulungan kuwi. Berarti bejo to? Nggih, makasih. Si ibu sing mau nang nggon dolan nang nggon wit-witan nang pinggir kali mau, nggih. Dirayu tak rayu, ayo mlebu mrono maneng. Kae jasadmu durung wayahe mok tinggal. Durung wayahe mok tinggal. Semaure piye? Pripun? Jadi mau kuwi ternyata ditipu. Mau duduk ke istana komplit kuwi ditipu. Kuwi ngertine kuwi ya istana. Ngertine istana padahal kan nganu kuwi alam liya kuwi. Monggo nek wis meninggal akhirnya dadi nang wit-witan tenan. Nggih. Ya toh, kuwi mergo urung sadar ngertine isik nang istana kan. Barang ngono kuwi aja nang kene. Barang ngono istanane mbuh ndelalah aku ora paham istanane kobong wong mau sadar bahwa wong kuwi mau isik nang pinggir kalen tak rayu ayo mlebu ring badanmu maneh mlebu ring jasadmu meneh. Nggih. Ngomongnya piye? Aku wedi moplok tak takoni. Lah nang opo moplok? Nang opo wedi? Sing nang jero kuwi medeni jare. Ora apa-apa. Tak tuntun mlebumu. Mlebu beleng sing nang jero delalah kesingkir. Oh, kesingkir. Kuwi mergane dudu aku iso apa-apa, kuwi mergane ilmune Gusti. Ya, gitu. Akhirnya sadar wong mau. Mungkin kuwi bentuk kesurupannya bisa. Ya, aku ora paham ora tak critake panjang-panjang, ya. Sebab pitakonmu mung ngono tok sik. Ya toh, aku jawabe ngono bae. Ya. Terus barang sadar aku balik. Ceritanya si akeh kuwi. Aku pring ngon wong tau. Wah, pirang-pirang ceritane. Sik. Nek tak critake sing ngalami kaya ngono kuwi pirang-pirang. Tenan. Makane dadi wong, dadi menungsa sadurunge meninggal sing ngati-ngati. Ning apa wong mau kok gampang dirayu? Ning apa? Paham ora? Dereng. Terus pundi, Pak? Mergane ngene, nalika uripe ngebuktine karo Gusti
mergo akeh rayuane, akeh iming-iminge. Bektine mergo marang iming-iming. Akhire gampang ditipu. Sing jenenge bekti kudu ora pamrih, ora mergo iming-iming, ora mergo apa-apa, mutlak bekti. Bekti karo apa? Karo Gustine. Ya, aku pesen kanggo sampean kabeh. Mumpung durung temu ajale, ditata lakune. Bersih ana atimu, resik ana atimu kuwi. Ya. Mumpung durung kedaden mesake. Akeh wong bekti marang Gusti, tapi mergo iming-iming kuwi kedadiane kaya ngono kuwi. Paham? Paham lah. Ya. Amin.